bola bali kari niate tak dang nungkling nungkling tak dang lilo lilo lo lilo lilo ya yo yes dingko YouTube apik kembang kenanga rupane putih yen nurung bar ndonga ora kenek senggai murah sandang pangan seger rasa Allahumma amin wis ngono rasa dawa-dawa iku nek diturungokne saka mbulak kono bingung sing ngrungokne kae ketanggapan ludruk apa wayang apa pengajian apa selawatan bingung wong urip nek kulino ikut campur urusan orang lain mesti ora tentrem nggih napa mboten ora usah mikir sik kono-kono manut Mbah Lurah ben tentrem kok pertama kuncine ning loro nek urip pengen tentrem aja kok kan ngomong sing ora perlu aja kok kan mikir sing ora perlu marai kuwi lho loro kuwi lha nyapa kowe wong RT ora dadi kok dadak mikir negara barang iki jane piye to Prabowo ki ning kene wih lan mimpin negara piye kok demo ning ndi ora kakuan menteri keuangan barang ki piye tek-tek lha pangkatmu ki apa kok kaya tokoh nasional nggih to Mbah Lurah awake dhewe syukuri apa yang ada dadi anane Gusti Allah maringi jenengan upama dina iki cek marat dina iki cek ekonomi cek pas-pasan ora masalah karena dongamu sesungguhnya didengarkan Allah namung panjenengan sing urung sabar tekane kapan. Nah, karena kowe pomo diberi saiki dadi wong sugih kemungkinan kamu akan menjadi sombong dan rencana Allah tidak diketahui oleh manusia nggih napa mboten lah nek dina iki diparingi ngene iki ya jalani aja apa yang ada syukur ana apa sing ana aja kok kan ngresula aja kok kan tangis ora usah bola-bali sambat guyub rukun karo tangga teparo guyub rukun karo sedulurmu kabeh bekti karo pangeran bekti karo wong tuwa jaminane swarga alhamdulillah menak napa mboten ketimbang dadak dalil ngapale rena-rena kan menak niku to nggih wis tukang dalil kadang kelakuane elek ra rukun karo tangga piye to ibadah ditampa ndak mungkin ditampa nggih napa mboten oke ngaji menak karo mlaku aku jare wis ngelak nih tuku sangkok menyang Medion tumpakane motor Suzuki tak ndah ditang tungkling ngono. Nah, wis ngono elek ya ben salah ora apa-apa. Salah siji jek oleh 9. Salah loro jek oleh 8. Nek salah kabeh awit ngape bar wis ora bayaran. Ning aku seneng Mas. Senengku ki piye? Pejuang selawat kuwi kula iso mbayangne Mas. Wis mangkate dhisik mulai keri bayarnya ora jelas cobi mang bayang niki ora pejuang sholawat sampai ora mampu Pak lah mbok kowe maido alah kaya sedro ngene-ngene alah sampai ora mampu pintere jenenge napa niku jenenge penonton wong ndeloki kendele mung ngalok ya ora lane aja ngenyek nemen-nemen sholawat iso menghilangi maksiat nek lingkungannya aja berdiri sholawat saya jamin sing arep maksiat ning tengene napa di majelis sholawat mesti pikir 2 kali sehingga sholawat ini bisa betul-betul menggempur perbuatan maksiat Allahumma tuku sangka menyang Medion tumpakane motor Suzuki wong Asem Depok guyub rukun tak dongakne murah rezeki Allahumma no kaset masa nggur Arjunita iki sesuk nek wis kaset numpuk genden tuku demung nah iki gonge sorokan apa nggur pitung wilah sorokan nah sorokan wis nah aku meling ya Kanjeng Sunan kudu iso mewakili napa niku hadroh modern sekabupaten Ponorogo kita harus orbitkan saya bangga seperti tadi ciri khasnya wong Jawa harus mempunyai self integrity jadi wong Jawa ini aku bahasa kita ini anak turune wong Jawa jadi ojo rande status ora jelas nih jangan pernah kamu di campur adukkan dengan hal-hal budaya yang lain cara ngajine wong Jawa ya wis ngene iki bae
Nek pangeran ngersakaken muncul seperti ini, saya yakin ladang siar semakin luas seponorogo, betul? Sampai disufi bolak-balik mung tari sufi solawatan terus patang lagu sampai mesti blenger. Nggih napa mboten? Nggih Pak, nah iki harus tampil beda, dikolaborasi berbagai macam unsur seni kita padukan. Sampai kudu iso nyinden, iso ndalang, iso campur sari, iso gamelan, iso sinom, iso kendang kempul, iso jaipongan, semuanya harus kita dapatkan. Itu caranya memperbanyak jam terbang. Seniman ki kalah jam terbang tetap kalah. Gitu apa mboten? Mbok tukang ngomong tuh, MC ki kalah jam terbang tetap kalah. Pembalap iso pembalap go internasional karena duwe guru dan mempunyai jam terbang yang banyak. Mulane sampean saya akeh tanggapane semakin pede di dalam panggung sehingga bisa menguasai medan di dalam panggung. Allahumma. Iki Bapak Ibu sekalian sampean ngersakne jenengan lagu cara ngaji kula mungkin lagune versine dangdut napa selawatan napa gamelan Jawa napa campursari. Si penting maknane siir-siir niku dimirengne nggih. Nah, si penting niku namung sarana niku. Oh Dewi kula niku teng Lamongan. Gamelane iringan kula niki dangdut orkestus. Bayuh siarane kula arep munggah wis kaya artis nih. Inilah bintang tamu kita. Ya Allah. Aku semumet dhewe karo. Lah kuwi bareng tak jawi lagu pepeling iki ora iso. Lah iki seniman sapa kuwi wong Jawa apa wong ndi to Mas aku. Ya Allah kaya ngene. Bareng waktu niku siaran aku ya melu nyiarne. Inilah lewat seni dan budaya saatnya yang muda bicara bersama grup Rebana apa ini? Always grup bersama nyusahne wong aku ya ngono. Ora nyupalapa, ora nyu Kanjeng Sunan, nyusahne kancane. Ngopo yo eneh. Jenglengan iso. Jenglengan. Limang wektu salat ing wan. Pas. Yo. Yes. Mantap. Yo iso lho tibake. Wah, iki kok tanggo mulih tuku bensin ora neng. Wah, bahaya. Mosok aku ngaji kok malah tekor iki. Kowe bangga tenan ngiringi aku. Iki mau komah kowe wis mikir mi lah ya iki wah iso apa ora ngiringi teratapan atimu ya to. Ora neng ngiringi kiai seni kaya aku wis ora neng. Wis lah. Kalau ada kesalahan itu sudah wajar itu manusiawi, Bro. Soalnya awake dhewe iki anak turune wong salah. Mbah Nabi Adam kan wong salah. Nek ora salah ora mungkin didon ning bumi nggih napa mboten? Gara-gara niku kena gojane setan kon mangan wohe kol diceritane kan ngoten lho. Lah kula jenengan anake wong salah. Mulane rasa wedi salah tapi dengan catatan salah berbuat salah kalau betul-betul tidak karena tidak ketahuannya maka tidak berdosa. Tapi yang berdosa itu ketika kita sengaja untuk berbuat salah. Lah niku sing dosa. Nggih napa mboten? Paham to niki? Paham to nggih? Nah, itu maksud aku. Isak subuh luhur asan lan magrib ditingane terus gelaken. Dadi swaraku kowe ben ora ngliyor. Aja nganti kongsi kanto dito sankas yes yo jan ora rugi lah nanggap Kanjeng Sunan. Tanggapannya piro lagi? Piten, pripun? Wes.
jenenge jawabane leh tepat ngalap berkah Mbah. Iki santri tenan ngene iki, ora kok pengen laris. Nek mung golek laris gampang. Yang penting carane piye kowe ben iso napa jayeng bawana. Kuncinya pertama ndonga disregepi. Dadi napa niku sampeyan iso kuncara jayeng bawana karena bersama. Saling memiliki, saling mempromosikan, kabeh padha ndaku. Awake dhewe mangkat sangka ati, pangeran mesti bakal ngangkat derajate. Seperti peringatan pada malam hari ini, Bapak-Ibu sekalian, ini kan masih peringatan apa itu? Peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 10 doso. Betul? Nah, peringatan ini dimanapun, kapanpun setiap mengadakan event-event peringatan Hari Nasional, pasti ada filosofi yang namanya penekan Jambi. Iku filosofinya pelurutan Jambi. Nek saiki Jambi raneng yo nganggo pring raneng nganggo gedebok. Niku ada filosofina. Nenek moyang kita, para syuhada, para pahlawan yang telah bersusah payah dengan segala pengorbanan bahkan sampai meneteskan darah penghabisan. Itu pun dijalani semata-mata demi anak cucunya agar merasakan kemerdekaan secara hakiki dan diakui oleh semua dunia, negara di dunia. Cara pundi tidak semudah itu. Gaya kemerdekaan tidak cukup hanya diangan-angan berandai-andai lalu bersimpuh napa niku berpangku tangan ngarep-ngarep bae. Tidak cukup hanya mengucapkan bim salabin abrakadabra. Semuanya harus ditebus dengan pengorbanan. Betul? Simbolnya filosofi penekan Jambi niku pelurutan. Kita harus berani berkorban bahwa di atas sana ada sebuah hadiah yang istimewa. Tapi kalau kita raih, tidak berani berkorban, tidak berkorban apapun, kapan hadiah akan kita dapatkan? Nah, ini filosofinya. Direwangi awake dhewe pelurutan niku namung filosofi tafaul, ilo-ilo. Mbah-mbah pinter nggawe ilo-ilo, dienekne pelurutan ben eling perjuangane mbah-mbah dhisik si rebut kamardikan. Direwangi korban awake dhewe nganti napa niku sirahe dipanciki tangga bature, napa niku kathoke diplotrane, ra nggih to? Lah teng mriki pengorbanan, Pak. Niku filosofine supaya dipetik hikmahe kagem anak cucu kita. Maka dari itu barang siapa mengadakan PHBN dalam negaranya sendiri lalu tidak diniati amardotilah karena Rasulullah bersabda kubul watoni minal iman. Cinta tanah air itu sebagian dari iman. Kowe nek ngaku wong iman terus ora cinta nang tanah airmu, pertama sing lahir neng Asem Depok ya kudu tresno yang bumi kelahirannya, awalnya dari itu. Nek kabeh ditresnani, mangkate nek wis merdeka lahir sabatine, merdeka ayem tentrem lepas dari tekanan dan penjajah apapun, awake dhewe mesti ayem tentrem iso merdeka. Kedua, sak keluargane merdeka semua. Sak kiwa tengene, sak RT-ne merdeka, sak kelurahan merdeka, sak negara, sak jagat aboh ki ayem tentrem mergo merdeka mangkate sangka atine dhewe jelas to nggih. Lan aja nganti ngenekne pengetan kemerdekaan terus ora ndongakne pahlawan, nyambut mengejar euforia kesenangan saja. Entek-entekne wis kesenangan akhirnya mesti lepas kontrol, tidak ada napa niku, tidak ada hikmah yang kita dapatkan sekali. Sehingga kita semua salah mengartikan dalam mengisi kemerdekaan. Akeh-akeh orang ngoten niku to nggih. Nggih napa mboten? Si dikejar ngundang campur sari, undang napa elektron, tayupan, dem-deman, awan bengi ora ning lerene. Terus ora nate ndongakne para syuhada, para pahlawan. Lah terus jasane mbah-mbah niku lek mbales kapan? Awake dhewe iki termasuk anak cucu yang tidak amanah. Karena sebuah bangsa yang besar, bangsa yang bisa melestarikan budaya nenek moyangnya. Tugasnya anak sing soleh nek ditinggal mbah-mbah si wis sedo ana loro pisan nyambung silaturahim ping pindho ndongakne. Dadi aja ning sing nganggep ngampe ndongakne para syuhada, donga nyang cikal bakal, nyang kuburan ndongakne para pahlawan kuwi kok dianggap musyrik, dianggap bid'ah. Kuwi ngajine ora tekan dununge ati tak omong. Betul? Wong saiki mau padha kemenyek ngaji paseh saiki selamatan jare bid'ah, jare kubur musyrik, jare mantu nggo janur kuning ku jare ya bid'ah. Si kandha sapa? Kuwi ngaji ora tekan dununge ngati, isine mung pinter ndongeng nulis karo maca. Betul? Ngendikane Gus Dur ngoten nggih. Mangkate gak ngene. Lho mbah-mbah tukang tirakat kok.
Mbah slamrung teko tukang tirakat, tukang topo, apa wae dilakoni. Nek nglakoni mbah tirakat mangkate sangka ati. Donya ora nyentel ning jroning ati. Mulane mbah senajan to bismillah ora mandi, ngajine ora paseh nanging mandi. Nggih napa mboten? Beda karo bocah saikimu, bismillah paseh, ngajine paseh ning ora mandi. Wong mangkate ora sangka ati. Betul? Mulane nek saimu sing semekeh ngalah lah ora sambok gatekne. Eneng kene iki sing ngarani selamatan bid'ah. Jaro kubur musik enten iki. Tesih usum selamatan apa mboten? Tesih nggih. Alhamdulillah pertahankan. Selamatan suatu bentuk sedekah. Nek pengin selamat sedekahul tanfaul bala. Sedekah kuwi kanggo tolak bala. Pertama niku keduanya kanggo mapak rezekine yang akan datang. Mulane wong nek sing ahli sedekah ora ning critane wong ahli sedekah kok sugih, kok melarat 17 mboten mesti sugih. Nek ora sugih bondo paling ora ya sugih eling, sugih ibadah, sugih tukur, sugih sedulur, sugih tangga. Allahumma. Enak mboten ngaji kula resepe ngoten niku mawon rasa digawe angel-angel. Sakniki nembang nggih. Nembang bareng setuju. Ketekan di mau. Wong. Baik. Lah kula ning ngaji ngeten iki, Bu. Dadi ngaji kula ora iso diprediksi, gak iso diterokne. Karo kiai-kiai liyane wong ngaji kula ilmu kula diotak-atik matuk. Ilmu kula diotak-atik matuk. Dadi sesuai yang dikonsumsi sedulurku sing rawuh teng mriki niki. Dadi ora kok aku guru tausiah misal. Neng kene aku misalnya ora dialah yang jelas kabeh tak jak ngaji wong Jawa. Wong napa Asem Depok wong Jawa kabeh. Saku neng kene buka warung masakan Padang kira-kira sampean iso tuku ora? Ya wegah tuku. Nggih napa mboten? Wong ora menune wong Asem Depok. Mesti saya yakin tidak, bukan pada tempatnya. Palarne ya. Awet batung tung jelas. Kaden mriko wes apik. Ngaji. Nek ngaji ngeten kan rileks kok nggih. Nggih ngajine ngantos jam pinten? 12 iku wani piro? Mbon si penting sing rawuh niki Ibu, intine aku jangan sampai jenengan Cirawuh sedaya iku aja ngampek dadi bebek sing mati ngelak mongko sak bendina nglangi sak nduri banyu. Pertanyaannya bebek sing kepiye? Ayo sing iso jawab aku engko mulih rasa diamplopi. Lah mbok Mbah Arifin Mbah Lurah ora iso jawab. Kuwi ngono jawabane bebek sing ra duwe karep. Nggih napa mboten? Bebek wis nek ora ndek karep padha menungso ngeten. Kula jenengan iku wong nek ora ndek karep pengin ngrubah sifate si elek ben dadi ben apik, sing maune imane ra kuat pengin ben dadi kuat imane, si maune ngibadahe aras-aras ben malih sregep, enggak punya niat sama sekali ora duweni karep sing apik. Jelas pengajian iki mangkate kan mesti gratis to nggih. Nek ra salah iki oleh snack, oleh jaminan barang, ganjaran pek-pek dhewe, nyang swarga sing ngrasakne awake dhewe. Ning nek sampean dadi brebek sing ra duwe karep, lah mbok terang lintang ya ora teko. Alasane enenge aku ning jayuh, putuku teko, wis rena-rena. Lah nek mung gatekne repotmu apa ning wong urip sira repot? Apa ning wong urip sira mikir butuh? Wong kabeh padha mawon nggih napa mboten? Malah paling menak sih paling gampang alasan Mbah Lurah. Wes ada kepentingan yang tidak bisa ditinggalkan. Apalan. Neng yo kuwi Mbah Lurah. Besok kampen karo masyarakat iki kabeh sing nyang swarga dhisike kawulane niku. Mbah Lurah mangkate keri. Lah iya wong tanggung jawab umat, ora sembarangan. Umat sing mlarat-mlarat iki sak bulak kabeh besok go nyang swarga dhisik karo pangeran. Lah piye arep disap apane ditekoni bondone ora gablek. Derajate ya ora duwe gane mung arek karo macul.
rupa ya ora bejaji, nggih dimorne Mbah Lurah ini disawang ya jijikan. Arep piye gek pengajian ya teko, akhlake ya apik, tanggane repot ya nulungi, tanggane tak napa susah ya tak siah, selamatan ya selamatan. Arep piye disapapane ngapusi diapusi ora neng. Garap sawah Mbah Lurah ndalah lagi garap setahun ya dicabut gara-gara pilihan lurah. Mun ludes to. Kaya ngono disapapane, malaikat iki nyatet bingung. Lah iki wong ora gablek apa-apa kok apik kabeh. Wis ndang nyang swarga ngono. Kok rene iki Arifin. Nah ya ngono. Kowe gawe lurah. Piye lah dadi lurah lah ngumban apik ra iso melayani masyarakat apik apa ora? Ora iso apik, kowe dadi lurah ke nyogok apa ora? Wis teko ndi pertanyaane. Bahaya mulane mlebune swarga niku nek Pak Lurah niku keri, betul. Ning nek selama niatnya amardotilah bisa napa mensejahterakan rakyatnya, walaupun dia menjadi Pak Lurah kena kanggo uswatun kasanah yang baik terhadap semua rakyatnya, sekali dia menandatangani untuk kemaslahatan umat, dok padha karo ganjarane ora kalah karo salat sunat kaping 1000 rakaat. Alhamdulillah kurang apa gede ganjarane. Mbah Lurah neng sendiri ganjarane, si dadi wong tani neng sendiri ganjarane, dijamin semuanya kalau diniati amardotilah akan dijamin dipapak neng jannatun naim swargane Gusti Allah. Si dadi wong tani aja cilik ati. Kowe kapan mekat nyang sawah awak wis lumrah kabeh, mangkat kluntrung-kluntrung neng sawah macul, gacor-gacor ingete netes, niatmu bener, wong niatmu nek oleh hasil tak nggo nafkahi keluargaku ben ayem tetem ben sejahtera. Asile kanggo niku diniati golek ridane pangeran, saben netes krikete padha karo nggoblokne dosane. Alhamdulillah kuwi jaminane ya swarga. Ketimbang anak bojomu kaliren kowe malah dakwah keminter ana rene, anak bojomu malah kaliren. Ayo milih pundi? Wis to goblok ora masalah, elek ora dadi soal. Melarat ora masalah, sing penting ya bekti karo pangeran, malah nyambut gawe. Wayah anak bojone ben seneng gak nyang warung bareng, ngoten mawon menak to nggih. Nah, kurang menak piye pengiran si penting ojo menjalankan maksiat. Bebarengan wayah sujud ya sujud, wayah aktivitas donya. Lah iki urip manut kersane pangeran kok nyangdi-nyangdi diparingi apa wae syukur ana apa sing ngono. Ora usah padha ngresula. Kula yakin orang yang mempunyai jiwa seperti itu mesti uripe mesti bakal ayem tentrem, enjoy, relax, gak ada tekanan sama sekali. Sak wayah-wayah pangeran ngersane dicabut nyawa kita semua sudah ready standby. Alhamdulillah. Anane wong urip padha wedi mati, masalahe napa? Banyak masalah yang belum terselesaikan. Sampai ini ngarani kayak menak, kayak mulya. Itu kan hanya di mata manusia tuh, nggih. Sesungguhnya semua manusia itu sibuk menjalani ujiannya masing. Nggih napa mboten? Iki mung sawang sinawang kae urip kok menak, dunyane akeh men urung karuan. Kadang ujiane napa menungso berbagai macam bertubi-tubi karena hidupnya adalah perjalanan. Dalam perjalanan pasti banyak rintangan dan ujian maupun cobaan. Eneng si diuji awake sehat, dalah raja kayane mati. Awake sehat ketok ya ayam tentrem, dalah gagal panen. Dunyane diapusi wong, kelangan nanggon-nanggone, dulure neng si gendeng, eneng kecelakaan. Eneng sing napa niku ngopeni wong tua ngampe pirang-pirang tahun ramali, berbagai macam modus ujian pemberian Allah kepada kita. Nggih napa mboten? Jadi semuanya adalah sama, enggak ada yang istimewa. Tapi siapa bisa menjalani ujian Allah seberat apapun, bisa mengambil hikmahnya, maka pasti akan diangkat derajatnya. Betul? Maka Allah menyebutkan orang yang akan diterima doanya yaitu orang yang selalu menelan kepahitan. Wong nek bolak-balik menelan kepahitan, doanya pasti akan munajat. Kanthi mau awit bakal dinpreso sing was padha pamer ora kalau muwi nek yo gathuk metu ne pinter tenan wong kiri
najan abot sawetara timun sigarane dosen ibadahe lakon ibadahe bakal tentrem lahir batin. Ngono kuwi terus dilanjut ya Rabbi bir balik aku dadak diabani apik tenan pokoke kapan manutku mendane menak-menak to. Nggih to lho. Kula niku soalnya ngerti, Pak. Setiap grup sing ngiringi iku lho mbok bocah latihan TPA cah cilik-cilik iki kadang ibu-ibu latihan hadro seminggu wani ngiringi aku lho, Bu. Ya Allah ngono kuwi kita ya pede wendel ram ya jan. Nggak ada, semua kesalahan itu memang letaknya di manusia, gitu apa mboten? Jadi kesalahan itu justru dengan kesalahan ini menjadi sebuah awal untuk menuju kesuksesan. Alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian, lagu niki wau mengingatkan kita semua bahwa as-sholatu immaduddin faman tarokaha fakot akomadin faman tarokaha fakot hadamadin. Salat kuwi cagake agama, sapa sing jejeg salate bakal jejeg agamane, lan ninggal salate bakal rubuh agamane. Jadi kuncinya pertama ini adalah salat, karena Allah menyebutkan bama khalaqtul jinna wal insan ila liya'budun. Ingsun ora bakal nyipta jin kalawan manusa kejaba manembah marang ingsun. Dadi salat niku harga mati tidak bisa ditawar lagi. Wani urip nek iso ya kudu salat karena itu kebutuhan. Dadi aja salat terus koberan. Kurang apa nikmati pangeran sampean rasakne saben wayah saben detik. Mur kon manembah suwene 5 wektu sedina sewengi abote sepira? Nggih napa mboten? Sampean duwe donya akeh ora salat cilaka. Sampean pinter ora salat cilaka. Sampean napa niku? Derajate dhuwur ora salat, ora ning kaidah eleh urip. Lu ora gablek apa-apa sih penting salat. Sepira abote Pak Presiden mau ya salat. Napa juragan-juragan para miliarder, orang-orang konglomerat itu juga salat, bisa menjalankan napa tugasnya, bisa menjalankan usahanya. Wong terkaya-kaya itu juga tidak lepas menjalankan perintah Allah. Lha terus awake dhewe urip nang Ngasem Depok wis donya ora gablek, rupa rambut jaji. Mendina liyane sambat ora neng kok salat mbok tinggalne kuwi lho. Lha ya ana yahene urip kon urip iki ben ngerti tujuane urip kok ngampe ora ngerti terus paramu ki nyang ndi to. Paham? Nuwun sewu. Kula nek ngaji ngeten iki, Bu. Tandes tenan kula niku tanah kula iki nek ngaji kasar. Soale kula niku kon ngaji ora iso alus mergo kula ora turunane bangsa. Lah teng mriki sampean paham to?
Lah piye wong tanah ora turune bangsa alus kok kon ngaji alus ya tetep eneng kasar ngene iki apa meneh ngaji ning Ponorogo nek ora kasar ora payu ngaji saiki ya kudu lucu tapi harus bermutu nek mung lucu tok ora bermutu ya ora payu piye carane ben payu iki aku dek ben kae lek ngaji enten nggene Pak Subari ini kae lek amplope pirang juta 5 juta mbok pira aku mbak lali ya ketoke iki engko ditambahi Neng, aja mikir materi lho nggih. Dengan catatan selama kula niku jek sehat, kula berusaha piye carane uripku ben akeh manfaat kanggo wong liya. Nek ora iso mulane kula niku nek ora iso napa niku sedekah lewat napa niku harta bendaku paling ora aku iso menyampaikan pesan-pesan moral niki. Karena napa sampean niki wong sing maune salate kendo karo tangga teparo ora patek srawung karo wong tuane gak ngerti carane bekti. Terus pundi karena dasar agama jenengan sangat lemah. Dan karena ketidakterbatasan atau tidak ketahuannya lah. Untuk saat sekarang ini, kula ngelingake dumateng kula dhewe lan panjenengan sedaya karena tidak ada dasar agama yang kuat walaupun SDM kalian tinggi, ilmu pengetahuan tinggi sehingga hidup kita itu akan menjadi buta. Tidak tahu sama sekali mana yang hak maupun mana yang batil. Contohnya negara jebat seperti sekarang ini demo di mana-mana. Nggih napa mboten? Karena dasar agama yang jadi pejabat para pemimpin ini tidak berdasarkan akhlakul karimah yang mulia. Dasar agama sangat lemah. Coba memang bayang nih. Sehingga muncul pemimpin itu wes kebijaksanaannya undang-undangnya aneh-aneh Pak. Eneng coba memang bayang nih tatanan negara seperti sekarang. Ini bukan menghujat tapi untuk diambil hikmahnya kita semua. Gini apa betul? Nah tatanan coba pemimpin awake dhewe para pejabat gawe undang-undang gawe kebijaksanaan. Katanya wong-wong si duwe ora duwe belajar ento-ento buka rekening jare ora aktif tolong sasi diblokir ini jajale bar kuwi kaya ngono sing duwe tanah wis tuku ora iso nguri-nguri tinggalane mbahe bar ditinggal mbahe jare 3 tahun tidak diaktifkan kan disita oleh negara ngono yo aturan apa ngono iki yo megelake to nggih gelem ra gelem awake goblok kok yo mikir nggih napa mboten. Lah teng mriki ngono eneng sing mengatakan nek ngenteni dhek negara dikatakan korupsi bareng kebijaksanaan rakyat dari ngunggane pajak ora tanpa aturan jare kebijaksanaan. Cobi mang pikir Pak seperti niku lah. Lah niki kula ngaji kula ben didengarkan kabeh pemimpin ben lebih tahu karena tidak ada dasar dan itu dia tidak mengetahui bahwa mulutmu adalah harimaumu. Nggih napa mboten? Dadi pejabat dan pemimpin nek cangkeme gak iso nata wis ora slamet uripe. Allah akan menghancurkan derajatnya manusia ora kula nuwun tukang ceramah kondang gara-gara bakul es lengser sekaligus hancur nggih napa mboten aja meneh timo anggota dewan lah mbok alit ora iso njogo cangkeme lengser begitu juga aku iki kiai melarat melu gelo lah iya aku ki pangkat ki apa kok ya kaya tokoh nasional ae. Tapi harus ada yang menyuarakan seperti itu. Nggih napa mboten? Nek kula njenengan enggak ada yang menyampaikan seperti itu, awake dhewe selalu terinjak-injak. Jadi yang paling sulit itu memerangi sekarang ini nek kabeh coba memang bayang nih. Kabeh musim perang di mana-mana krono zamane wis akhir. Misale yo bom molotov termana-mana, senjata ditambah sampai kepada sasaran semua. Lah nek Indonesia piye andum bansos ora tepat sasaran. Nggih napa mboten? Nek iki selalu tepat to Mbah Lurah. Tepat nggih. Alhamdulillah. Pun sampeyan sing ora bagian bansos rasa meri, Bu. Bahaya. Wis syukuri mawon apa sing ana. Ning aku ora le bantuan bansos ora apa-apa. Sing penting awakku sehat. Menak to nggih. Nah, wong niku nek diparingi sehat, ayam tentrem ku enak, Bu. Sing penting masalah ukurane kudu donya. Dadi sing diarani wong sugih yaitu titik 2. Yang namanya orang kaya bukan besar dan banyaknya harta yang dimiliki. Tapi sebesar dan sebanyak apa harta yang diberikan untuk membantu orang lain. Itu betul-betul orang yang kaya. Paham to niki? Dadi ukurane ora akeh bondo. Ora akeh bondo sing dimiliki, tapi akeh bondo sing diparingne kanggo nulung sedulure wong liya niku betul-betul wong sing kaya. Betul? Terus, jangan pernah kamu meminta agar menjadi orang yang kaya. Tapi memintalah agar menjadi orang yang cukup. Karena orang kaya belum tentu cukup. Kalau orang cukup pasti
Bener toh? Jangan meminta agar menjadi orang pintar. Mohonlah agar dijadikan orang yang jujur. Karena orang jujur itu pasti pintar. Karo orang pinter kuwi urung karuan nek sing digoleki iki wong sing jujur. Jujur kuwi membawa keberkahan, membawa kemakmuran, membawa segala-galanya untuk umat dan kepada Allah, untuk agama sekalipun. Wong jujur. Wong nek jujur desane tentrem, keluarga tentrem karena ada kejujuran. Tur muni dimanapun paseh lantang berbicara menghadapi siapapun tidak pernah gentar. Gini apa mboten? Itu orang yang jujur. Ning nek ora jujur ngadepi Mbah Lurah blangkemen. Nggih napa mboten? Karena ora jujur mangkate ora sangka ati. Lha wong jujur mangkate sangka ati napa niku lantang. Sehingga orang jujur akan dikerumuni datangnya ribuan kodanya malaikat. Apa yang disampaikan pasti didukung oleh malaikat dan didengarkan oleh banyak orang. Tapi nek ora jujur mangkate sangka ati, tukang ceramah mangkate ora sangka ati, ora ning sing ngrumpuni malaikat, si teko iku kodame setan kabeh. Ya to ngrungokne wis blenger. Ning nek wong mangkate sangka ati, kula iki ngomong senajan tok kasar, saya yakin ada basiroh, ada sinyal positif sehingga saya bisa komunikasi hati kula kalian panjenengan, betul? Lagune napa? Pepeling lagu kuno, iki hadroh modern kok. Lagune ya sing sangar-sangar ketok, sing religi barang ala pondok pesantren apa kalamun qadimula kuwi. Nah, kuwi jenenge lagu jejak serat penjajah. Wis engko gampang, pokoke sing penting dereng ngantuk to. Bapak-bapak ngantuk napa dereng? Tak kira sampun, ngene seneng aku. Menen nek ampun ngantuk Bu, sampun menake aku ning gawe parikan ngebari nek wis wayahe ngantukne. Mangan gethuk lawe gereh nek wis ngantuk ayo ndang bar. Ngono kok angel-angel. Iwak bandeng iwake sepat. Wong sing gendeng ora wajib salat. Betul. Tuku beras nyang pasar babat. Wong sing waras wajib salat. Allahumma sholawat semua. Salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-qadama bi'minari ora semengko bar lagu musik aku gawe parian terus kowe udut. Enak toh? Jadi ora semengko pang awak bodro. Jangan memaksakan kehendak. Dadi uripe ben tenang. Wong saiki anane uripe ra tenang ora iso ngukur antane kemampuan dan kemampuan. Nggih napa mboten? Wong kemampuane pengen Honda, corane Honda second kok terus gayuh sing kredit Honda si anyar Nmax. Ya kuwi antarane nafsu dengan iman tidak bisa mengendalikan. Seharusnya nafsu dikendalikan oleh iman karena tidak bisa mengukur antara kemauan dan kemampuan sehingga iman justru dikendalikan oleh nafsu. Wong nek iman dikendalikan oleh nafsu neng ndi maunya menang sendiri. Omong pengen digatekne, omong wong ra nate dirungokne ngene apa mboten. Itu yang imannya dikendalikan oleh nafsu. Ning dalan kecelakaan maunya yo menang sendiri. Omong apa wae pengen diugu karepe menang sendiri. Itu hati-hati. Orang yang tidak bisa menjaga antara kemauan dan kemampuan. Engko bar iki aku gawe syair terus selawatan kabeh. Bu, sampean pengen yang swarga napa mboten? Kuncine gampang mawon, bekti nyarung wong lanang nggih. Nah, sampeyan mawon sampeyan aja nggih mung ngomonge tok. Engko watake ketoke yo nek ngweteni pengajian kaya wong soleh. Wah, yo. Lah wong kene jare pengen yang swarga, apa wong wedok nih tak pikir, Bu. Lah wong wedok niki
Contone wis rasah nggih ora contone rasah wong Asem Depok. Nyai kula nih. Lah wong sitoke jilbabe sak lemari utuh. Sing biru abang, sing pink, sing neng rendone, sing neng brose, iki sing biru, sing kuning kanggo muslimatan dhewe, kanggo yasinan dhewe, kanggo napa nikahan dhewe, nggo mantenan dhewe wis rena-rena. Kabeh jamsane bareng bojone iki lho. Wong lanange koplok sitoke ngampe ngetel ora ganti-ganti. Ya kaya ngono iki ya ora tau dipikir. Gara-gara tuku rokok sak cepet regane iki rokok 69 iki lho. Kaya ngono kowe menak rokok delo-delo mundhak pemone mbok tuku rokok mbok akep-akep dhewe mbok serot-serot dhewe anakmu pakai apa? Sampai yo ngeten iku, Bu. Halo, ngaku lho, Pak. Carane dos pundi bektinya wong lanang nek dikongkon kakunge apa wae selama perintah kuwi baik ditindakne ke aja mangsali. Nek dicadong pira wae sesuai karo kekuatane garwane nek tanah garwane bapake kerjane macul, paling dicanjang macul sedina nek kene pinten 75 nggih. Sampeyan pomo dikeki 20 ya wis apik, Bu. Nggih napa mboten? Aja kok ngono dicadong mane pangkate kok kuli bangunan dicadong pamane 20.000 nyadong kok semene apa pemundak brambang mundak uyah mundak kabeh mbok critakne pakmu ngono derajate ya ngono ki mbok tuntut sampe balunge bengkong ya ora mundak ya panggah kuli macul karo kuli bangunan ki apa mboten sesuaikan antara kemauan dan kemampuan sampai dijodhokne iki sebuah sawas pasangan urip kalau bapakmu kuwi tatane pangeran jodohmu kuwi. Dadi elek apik bungah susah rekoso wong lakonan wong loro nek mbok syukuri masuk dalam pernikahan itu semuanya aktivitas jenengan masuk dalam ruang ibadah. Yang sawah wong loro ngibadah, yang pasar wong loro ngibadah, umbah-umbah wong loro ngibadah, masak berdua ibadah, makan bersama ngibadah, kelonan yo ibadah yang paling gede niku. Kurang apa awake dhewe. Dadi wis ora enek wong meri sik iki dadi lurah kae dadi DPR. Alah. Besok si Pak Lurah ya mati. Kira mboten. Si dadi DPR besok ya mati, dadi perangkat besok ya mati. Sing sugih besok ya, si melarat ya mati, si bagus besok ya, sing ayu besok ya, seniman barang iki besok ya, tukang sone besok ya, termasuk iki besok ya. Sedong. Yang kiai barangnya wong kene mati lah. Oh iya. Astagfirullah. Geleng-geleng nek pengen swarga nggih, Bu. Menyang cepu kulaan Lombok. Mampir Mas Pati kulaan Bawang. Ojo ngaku, kowe ojo ngaku wong beda. Yen urung bekti karo wong lanang. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana
Nabi Muhammad. Tuku peci nang pasar lambe, tuku sulak nang pasar sine, gonku ngaji wis rada suwe, aku wis ngelak ayo ndak. Nuwun sewu kula tak ngombe Bu nggih. Nek wong seni iki ngombe yo dadak nganggo parikan ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Carane ngombe ngoten niku Bu, ngombe bismillah diseruput terus diselene alhamdulillah ping 3 nek kliwat ping 3 perbuatan setan. Ini sampai nek mara dayu totok-totok ping 3 kok ora disauri boleh. Nggih napa mboten? Nah, oke Bapak Ibu sekalian, sakniki tembangane mau wis tekan nano. Wis tekanane. Iki genten garap mau ibu-ibu wis tak garap. Genten garap bapake wis komplit nih. Nah, terus sakniku bapak sedaya sampean pengen duwe bojo ayu napa elek? Ibu-ibu sampean pengen duwe bojo wong kakung sing ayu napa sing bagus napa sing elek? Bagus. Bagus akhlake bosok milih ndi karo sing elek tapi apik akhlake. Bagus apik akhlake ngono. Iku ora pilihan kuwi. Bagus apik ayu ora bagus ganteng ayu ora semua adalah sawaun padha. Sing ora beda cara mensyukuri mawon. Nek disyukuri nikmati pangeran, bojo ki ayu kaya apa rasane sama. Ya ora piye ora padha Bu. Kuwi padha karo bojo ayu wis namung benges tok wis ayu. Padha karo nek napa masak telo diparo dimplem-plem jero dikai benges abang ijo abang iki padha asline asale saka telo. Enek sing dimplem-plem langsung diinding-inding digoreng jenenge napa niku jemblem. Dimplem-plem gunding-gunding jero dikai gula terus dipulto godhong jenenge napa niku utri. Yang ora asale saka telo kabeh. Asli yo ngono kuwi mulane bapak-bapak kuwi. Nek sampean pengen wong ayu menake syarate. Bojomu ora usah dandan ritek. Lemu nyawang aja cedak-cedak. Wis rasa dandan sak kene kira-kira mbok sawang kok alun-alun bae yo hayu deh. Full body. Ini bareng dicedaki. Semuanya sawaun, semuanya adalah sama. Mulane paling enak jare bojone ayu. Wedake larang sing nganggo gincung. Titik gampang cemburu. Ditinggal lunga garangane. Menak napa mboten ora menak Pak ndek bojo ayu wis nyangati lap-lapen. Ditinggal yo samar nek garangane mlek. Menak sing bojone elek tatak, pede. Paling menak sing bojone elek. Yen kepepet wedake mung cukup pati gaplek. Ditinggal minggat, ditinggal lunga ora eneng sing demek. Ngampe tuwek yo panggah Menak napa mboten? Menak Bu ento. Nyapa wae kok ora disyukuri. Elek ape rasane sama. Siti goleki apa awake dhewe? Malah bahaya anu sampean mboten ngati-ngati mensyukuri sebuah sawas pasangan hidup karena niku tatanane Gusti Allah. Mulane jodoh wis ditata karo pangeran wis to elek karo ayu ya dadi.
Elek karo elek ya dadi, ora jamin nek ayu karo bagus mesti dadi. Didonyane akeh karo sugih padha sugih ora jamin. Wong nggonku sugih padha sugih donyane akeh malah gantung bareng. Dadi kan ora jaminan bondo karo rupa. Nggih napa mboten? Nah, teng mriki. Allahumma musik sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin akadama bi ilmillahi sholatan kaimatan bijawami mulkilahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Kula niki nek lungguh suwi-suwi ora betah. Seneng kula ngadeg mlaku-mlaku ngoten. Dados iki kula memanfaatkan potensi yang ada. Tidak di panggung jembar ngono aku ndopro, ayo ngesakne sing gawe. Nggih napa mboten? Dadi mensyukuri kula menghargai karyane panitia niki. Dadi ketoke bermanfaat. Apa meneh sampe penyanyi iki malah nek dipikir hadroe iki nang namung teng-teng ngentrol, tapi iso menghebohkan banyak orang. Nek penyanyi kula nek Putra Wali Bu, sampean ngerti YouTube-e. Wis nek dijak senggan nyente. Tapi apik karyane. Si penting nek pengen dadi wong hebat, dadi wong terangkat derajatnya, pertama sampaikan yang terbaik. Iso menyampaikan yang terbaik, guys, senenge wong akeh. Tidak usah kamu promosikan. Mesti si mempromosikan justru lewat lidah-lidah saudara kita. Ini kabeh saling mempromosikan. Tapi nek karyamu elek, lah mbok promosine ngampe amoh lambemu to ora sudi nanggap. Nggih napa mboten? Pertama sampaikan yang terbaik. Kowe iso berkarya dan berkarya, berjuang dan berjuang. Saya yakin Allah menyebutkan akan diangkat derajatnya sesuai dengan apa yang kemampuannya. Itu perintah dan janji Allah Subhanahu wa taala. Lagu ini napa niki? Gaya modele ayo garap lagu Madura iso? Ya ora gemen-gemen awi kiai kondang apa-apa iso kok. Wis diarani sombong ya ben wong tanah ya iso tenan. Lagune Salam Kerong. Do angin depak agi. Ngono kuwi dikuweploki swit-swit ngono. Salam Kerong de Kanjeng Nabi, salam de keluarga Nabi, juga de sahabat Nabi. Salam Kerong niku nyampaikan salam disuruh membakan salam oleh angin ben kunjuk nyang karem Kanjeng Nabi mungkin akhirnya sangget panggil swarga ben ketemu besok neng swarga niku basa Madurane ngoten iki aku yo iso ayo langsung musik lan buka-buka langsung musik ngono ya wis pokoke diwawur salah ben nyapa kok disalah vokale apa dong An-Nabi sallu alaihi sholawatullahi alaihi An-Nabi sallu alaihi sholawatullahi alaihi wa yanal barakah kullu man sallu alaihi wa yanal barakah kullu man sallu kebanane dituthuk do angin depak angin salam Kerong de Kanjeng Nabi salam de keluarga Nabi juga de sahabat Nabi. Salawat An-Nabi alaihi sholawatullahi alaihi An-Nabi sallu alaihi sholawatullahi alaihi wa yanal barakah kullu man sallu
bolong ngarep sapa atur emat sita toko barokah mandor eyat kumah along bolong panggi esuan asale lalu salawat kowe alin anabi sallu alaihi salawat kowe alaihi ayat ya. Tetap bersama Nyu Sahne Wong. Minum lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Selalapen aku. Pun ngantuk napa dereng, Bu? Halo. Halo, Pak. Masih semangat? Tetap bersama kami nggih. Bersama napa? Nyu Sahne kancane. Lah ya ngaji kok menake kaya ngeten iki. Sing penting tambah imane, tambah takwane, insyaallah tambah ilmune. Allahumma amin. Kon sakniki ngersakne lagu napa, Bu? Tali kotang. Lah ya tanggapane selawat ngomong iso ya bingungne malaikat lho. Wong tanggapane selawatan njaluk lagu kok mangku furel bareng ya abrakan opo iki. Mbak ya wong lagu sing religi sak diabrek kene. Ayo ini vokale ning sisa bawa ora iki? Bawa misale nek ana bapak-bapak jenengan kan pepeling, dibawani pepeling, nah dandang gula iki mosok ora iso. Nah, maksudnya niki nek bawa dereng iso nggih niki saat ini mulai belajar. Nek awake dhewe iso golek guru, calane piye nek golek guru vokale ditambahi. Lah, pertama harus berkorban. Kowe nek gak arani berkorban ora munggah derajate. Besok sampai seperti ini juga soalnya napa nggur monoton, tidak mau berjuang. Nah, saran kalau nek mendapatkan saran kritik dari orang lain sepedas apapun, seberat apapun kalau bisa menerima, insya Allah itu akan menjadikan potensi pengalaman kita. Sehingga wong nek kulino menompo dengan saran kritik orang lain sepahit apapun, kulino ngombe panganan pahit iki kena kanggo jamu utawa obat. Bar ngombe obat mesti sehat. Betul? Nah. Ayo si iso bawa terus bawane pamane engko bar dibawani terus tibane gubuk asmara. Apa anu ngoten ngapet tak to nggih? Nah, ayo bawa dadi gubuk asmara apa ala ora nate bawa ta kowe. Waduh, lek ngono iki bojomu ya susah terus ora tau diirek-irekne. Nek bojone arep turu dikeloni terus dibawani. Kaya gandrung ning toprak. Urip iku ibarate wong lumaku mampir sawetara yen mulih ra bakal bali sangune iman sarta laku utama. Terus lagune apa kuwi? Menake wiwit yen Joko Melarat. Matuk to, Pak. Nah iya, lha wong seniman iki yo ngono kuwi, mangkate buka gong pira, jinemane piye, lah terus napa nada dasare kudu temu bar kuwi diunggahne yang lagu apa sing cocok. Sampai neneng versine Joko Melarat. Enten, wis njo. Sampe jajal tak rungokne saire apik apa ora.
wiwit biyen mula tuntunan agama tumrape manungsa wong sak alam dunya umat Islam kang padha percaya sarta iman tulus kodhek dodo iki wis wajine padha tindakake sing diwajibne lan sunah-sunahe aja lir wong lan aja sembrono iku perintah kanggo kuwasa srengenge mulat parane yen bagi rembulan jadake tata ayate dadi tanda agoke engkang amulya jaganya ayo digunakne waktune kang wis diparingi esok lawan sore awan uga wekine kowe pada marang pangeran ayo yo mandekmu ngegeti wong dang deg didilang yo kene iki lagi menikmati hidup malah mbok giat-giati saire dirubah gak ngono kuwi kurang nyes dadi artikulasinya kurang nyes kuwi sesuai karo pathokane Qur'ane neng kadise eneng enek laguku sing paling utama wong urip neng donya dudu wong kang ora anduweni dosa yen manungsa kabeh mesti dosa la sing becik padha ndang tobat sarate wong tobat iku warna papat getun mring maksiat lan istighfar sing kuat sateruse eling akhirat sadurunge tekan sekarat wong donya spiro lawase elingo mring kewajibane aja lali salate aja lali ngajine mulih slamet donya akhirate saire luwih menyentuh niku to dadi pedomane dasare enten kenek merubah lagu tapi harus sesuai dengan syariat Islam maksudnya ya melenceng saiki karena ketidaktahuannya enggak masalah tapi ya ben elek temen kita berusaha mengubah lagu itu nek iso saire kudu luwih apik daripada lagu aslinya disinilah hebatnya seniman Pak jadi kula nek gawe lagu misalnya kaya aja dipleroki kaya bangsane termasuk sinom kaya bangsane perahu layar judulnya luar biasa ayo aja dipleroki iso ora iso Kanjeng Sunan kok piye tanggapane piro 7 juta biasane kuwi saisore kiai biasane tanggapane non dalam dunya padha eling
biaya. Apik ora? Apik to nggih. Lagu niki saire ketimbang asline aja dipleroki apik niki maknane nggih napa mboten? Nah, disinilah seorang seniman nek mangkate sangka ati. Apapun karyanya kena kanggo referensi, kena kanggo mukasabah, kanggo barometer kita semua. Sehingga mboten maiden pun pancen pun sak mestine dadose ukuran kula walaupun mangkat kula ki ngadro modern kabeh seniman sak Magetan kuwi sing wayang kulit, sing campur sari, sing napa niku sing lelek dan lain sebagainya. Tuntunane ki sair-sair kula niku. Dalang-dalang anten padha sinau teng kula. Kula rumangsa ora iso. Ning belajar teng kula semuanya saya cash gratis ora ning biaya sama sekali. Ini belajar nyanggonku sing penting nyanggonku nggo rokok. Ora bayar ning yo biayane rono aku yakin ketok yo ora patek mesti ora patek semangat. Nun sewu niki jam pinten niki? Jam 8 iki jam bosok. Niki jam setengah 11 kurang 7 menit. Niki ngantos jam pinten Pak ngajine? Lah wong mubalek jek sore mbok unggahne coba mang bayangne. Sampai nurung ngarep mubalek lagi teko sedelo kene wis urung dingoni langsung di acara inti wae. Kula tanah matur Mbak Lurah mengke dare mengke mawon aku nek wis nyambut gawe wis ngaji tenan wis netepi amanah mangan so seger. Tingkang ku mangan wis wis urung patek anu nggih niki wau kula mangkat wis mampir nyang warung kopi terus salat isya niku enten selaung niki. Enten pundi? Enten sampung. Sire kaya ngono ki mangkat mlebu gapura mbulak kan dajak nyang warung neh wis santri kuwi. Wis aku nyang warung engko bayare ra jelas bukan nyang warung. Nun sewu niki karo ngaji kalih ngrokokne asal mboten? Bebas ya iki. Lah iya ora nek tekanan. Lah ning sing apike ya kudune nek karo ngrokok oleh ya kudune kene dicepake rokok karo asbak. Mosok arep ngerokok iki kiyaine rokok wis arep entek lho. Bu, tak omongi ibu iki nek ora bolo apik ora tak omongi. Sampeyan nek bapake lagi ngerokok, misale madhep ngoidul, suwedha cedhut kebal-kebul ngono kuwi janjane ora menikmati hidup tak omong. Kuwi ngono mikir karo ngerokok mikir anak bojone piye ben bahagia ngono lho. Aja mbok salah-salahne wong hiburane bapakmu ki wis rekoso sak bendina malah mbok umpah-umpah isine mung mangkat nganglet mulai mangkat macul ngono kuwi ya. Mesakne Bu ben panjang umur. Aja ngantek rata-rata kula mengamati Bu, survei membuktikan rata-rata wong bebojoan kuwi sing mati dhisik wong lanang. Lah iya lho piye wong wong wedok ki apa wis apa ora cocok atine ya wis mbah aku. Wong wedok mengandung apa? Bener ora jenenge wong wedok kuwi akale siji nafsune 9. Nek wong lanang akale 9 nafsune siji. Mulane wong wedok ning dia jagat ndi apa roh mripate mesti pengen duweni. Apa meneh ning jak nyang pasar nyang blonjo wis ketoke karo mangkat karo bojone diandan glowing. Suwedok glowing si lanang gering. Nyang mall kuwi wis tuku wis semekeh wis tanpa ngwanyang crumet nggawa tas disurung kae. Serang ngenyang. Bayare langsung kaya ngono tekone nyandi Bu arep shopping. Yo gayane ya. Dieling-eling Bu, sampean ki nek kulino shopping, blonjo nyang mall kuwi supermarket, minimarket ket-ket niku. Kuwi ngono jane padha wae karo nyugene wong sing wesu. Paham? Nah, sampean menak nek tanggane blonjo, nek tanggane bakulan ndang dibelanjani, ndang ditukoni. Minggu nek oleh bathi le bakulan pengen bahagia ya pengen nyadong anake pengen nyangoni putune le sekolah rak ngoten to nggih. Lah sampean ikut andil di dalamnya itu ikut ibadah. Dadi nek tanggane bakulan ndang ditukoni, aja semekehen kowe pengen diwedhit saiki ngajak shopping karo bapake apa-apa mbok belanjani tanpa ngenyang. Mbok setanggane dhewe bakul apa-apa mbok pijet kabeh opak apa iki paidon dridit tempone ora daden. Barang ngutang nandek pirang dina wis ora tuku ronone malah minggat blonjo nyang wong liya. Lha kaya ngono kok pengen nyang swarga iki. Nggih napa ben neraka kuwi wong ati eleke kaya ngono lho. Nek nang wong blonjo ngesakne sobi mang wong ibu-ibu mbah-mbah nek blonjo bakul kacang, bakul gedang cengeng sampai ngontak ngantuk ora payu blas napa mboten ngesakne to Bu. Dheweke dia itu ingin bahagia seperti kita semua.
Lho ngene-ngene nek awakku waras mesakne wong dodo ngoten niku nek perlu ndang ditukoni ora usah ngenyang. Nek perlu pamane gedang selirang apa kacang pirangan ndang dijukuk diparingi diatusan rasa njaluk susuk wis swarga. Enak apa ora? Wong paling ngono kuwi wis taun pisan rong karuan lho kaya ngono kok abote ning ndi? Abote kapan? Nggih napa mboten? Aku mah kuwi nyontoni Pak, kula niku bisa ngomong. Siangel niku aja mung dadi napa dadi Kiai Jarkoni, iso ngajar ning ra iso nglakoni. Lho ngeten iki sosok enek mengadakan pengajian mesti penggalangan dana srek Pak ning daerah Lembian. Lah kula penggalangan dana nggur bagian donga menak arek donga kaya ngene. Ning niku ora cukup donga tok. Kudu wani urunan kula nyontoni Pak, ora ketang utang yang penyanyi ku paling ora aku mesti 100.000-an korban. Lah piye nek ngomong tok wong negara ki ora kena ditata ning di atas kertas di atas meja. Kita harus turun dan wani berkorban. Ngenek ning ngeten iki nek dirembuk tok ora urunan dadi ora. Ora dadi. Urunan tok ora dirembuk ya ora dadi. Mulane kita harus kerja sama. Semua enggak ada yang istimewa. Jadi si penting yang di depan pandai menyampaikan, pinter ngomong, iso menyampaikan, kena kanggo contoh. Bar kuwi harus berani berkorban. Dirembuk kok ngampe amah lambemu ora urunan bareng ora jalan. Nggih napa mboten? Mangeling-eling, rembuk apa wae? Kapan si tukang usule akeh? Kuwi mesti berjuangne awake dhewe. Betul? Nah, sing apik dos pundi awake dhewe ngrungokne nek selama tujuane apik wis meneng langsung wis urunane pira mangkat ngono wae. Ketimbang ahli berbicara tapi orane berkorban. Kiai kok cetil alah ora barokah uripe. Menak wong goblok tapi luman, betul? Nah, ngono wae urip kok digawe angel-angel. Cocok? Nah, wis masuk Pak Eko. Wong mikirne butuh ning omah wis mumet teko ngaji kok malah diumet-umetne. Nggih napa mboten? Nah, lagune napa niki? Aduh, rokoke wis godang garam filter pisan wis ora masuk aku. Udut rokokku dhewe. Nggon iki kene anu kene santriku kuwi ae. Aku ora masuk aku nek rokok. Alhamdulillah. Rokok niku Bu, semua yang warna putih, air putih, asap rokok ini mengandung sifat penenang. Pada zaman corona dulu, wabah taun menyerang seluruh bangsa sedunia ini. Yang pertama 80% menurut ahli medis dari Perancis yang kena penyakit corona itu 80% itu tidak merokok. Sing rokok selamat kabeh. Rokok niki pajeke sekali awake dhewe rokok niki. Saadah niki ngerokoki majeke negara 4.500 Bu, tapi manggayang. Aku ngerokok ngeten iki melu mbangun negara, melu nukokne bedhile tentara, melu nukokne seragame tampenge polisi barang ngoten niku Bu. Dadi awake dhewe nek niate bener napa mawon kabeh wong apa-apa saimu dipajeki. Nggih napa mboten? Kabeh dipajeki sing ora dipajeki ambekan tok lho. Lah piye ngrasakne tatanan undang-undang saiki mu kebijaksane kaya ngoten niku. Jare apa-apa nek dianu 3 tahun lemah diaset negara, rondo tangga kuwi pirang-pirang tahun nganggur kok ya ora ditarik karo negara. Aku yang dumun. Li bareng mesti nganggur pengangguran gak karuan dipangane repot golek gawe neraleh kono kene daftane ora dadi kaya ngono ora diperhatikan sama sekali lho terus piye lah mikir awake dhewe ini. Isine mung sarwa repot karo repot. Ngenteni tatanan yang benar ya ora teko-teko, ora kunjung datang, dimanapun semua rakyat serba susah. Nggih napa mboten? Mun awake dhewe ora usah digawe susah. Awake dhewe sing penting relax enjoy. Awake dhewe ibarate wis kaya wong India lho, Bu. Susah ya nyanyi, seneng ya wis pokoke urip isine diokeh nilai nyanyi karo nembang. Nek perlu karo maca. Mbah kula ya ndidhik ngeten mbah-mbah dhisik wong sawahe nek pilane bruwet karo bojone ya nang sawah karo garum luku ya ura-ura. Karo baja karo garum luku ya ngene jare kontol ndase putih nek wis butuh ayo ndang muleh ngono.
Kuwi tembangane mbahku nek karo nggaru kita wis teko poncotan jane wis sawit butuh lar rampung ndang mulih ngono. Terus karo ura-ura wae ketoke nikmat ngono rumoso nyawang urip dek biyen wis liyane menak karo kepenak ora neng mulane uripe wong dek biyen iki umure dawa-dawa barokah uripe senajan to panene paribasane setahun pisan mergane akeh sedekahe. Sedekah suatu bentuk sedekah akeh slametane. Sak wayah wong dek biyen oleh nampa bunga susah mesti slametan tak ngoten to nggih. Lah ngoten niku luar biasa nih mbah-mbah dhisik. Sedekah kanggo mapak rezekine ping pindho kanggo tolak bala. Mulane dalam bentuk apapun bunga kesusahan kepaten yo tetep slametan. Arep lekas sawah slametan, teko udan slametan, dadi leleren arep tandur slametan. Bar kuwi pari wis bar tandur wis kuning dipetil jeneng ya slametan neh, dipepe adunggani lumbung slametan neh. Bolak-balik slametan berarti akeh sedekahe to nggih niku. Mulane uripe akeh slamete ndek biyen iki masalah bondo donya ora ukuran. Tapi paling ora kan selamat umure dawa, dungane mbah-mbahe urip ben penting panjang umur, sugih nrimo, sugih eling, sugih rezeki mung kuwi dungane. Nggih napa mboten? Mbah-mbahe gawe turunan apik kaya ngono saiki ya padha ora diteru apa-apa jare disalahne kabeh. Udut neh. Wong rokok niku duweni kemujizatan. Wong ngerokok kuwi ora iso mati, Pak. Bu, eling-eling nek sampean bojone sigawe ngerokok. Wong ngerokok kuwi ora iso mati. Soale nek mati gorek dimpakne neh. Nggih ta, Mbak Lurah. Nah, mulane rokok ora iso mati. Nek dieling-eling nek tanah profesine bapake sing ngersakne rokok, wong hiburane namung niku lho, Bu. Nggih ora apa-apa, sing penting tuku rokok ya aja larang-larang, aja akeh-akeh, Pak. Sebagian kanggo nafkahi keluarga niku luwih penting. Kula yakin ibu-ibu dimanapun ra enek sing duwe pamrih, semuanya pasti demi keluarganya. Wong wedok niku pamane didik 10.000 mesti dirasani wong sak omah to, Pak nggih. Nah, tapi kita harus saling menyadari, saling mukasabah, mawas diri awake dhewe. Nek semua saling pengertian, hidup ini malah tenang, malah enjoy, malah relax. Si penting awake dhewe akeh selamat, selamat, sesuk wayah nyadong anak eneng, wayah napa wayah ngliwet dandangane ya eneng. Niku urip malah menak, Pak ngoten. Wis ora ngoyo-woro sing pengen gayo sekaya-kaya semuanya lepas dari pemikiran kita. Sehingga hidup ini menjadi enjoy, relax, tidak ada tekanan sama sekali. Itu arane wong-wong sing merdeka lahir dan batin. Allahumma amin. Pun lagune napa ki mau wis tak siarne baru. Sinom niku udah belas ragune si religi ora ning basa digunding-gunding Jawa. Ning kowe iki gathuk to orane. Besok nek kene job sepi pamane ya. Aku njaluk tulung ku dikai nomor HP-ne ya. Nah, siapa tahu nek pangeran ngersakane misalnya engko tempukan karo Putra Wali dadi 2 grup senior dan junior. Sing senior serek medal teng luar kota, mungkin nek sing gajule kadang sing junior itu tidak bisa napa kadang 2 tempat maju telunggon barang. Insyaallah saya berusaha mungkin nek anu tak ngubungi sampean. Soal iki gathuk karo aku. Ini tak orbitkan ning Magetan insyaallah. Nggih, masalah kesalahan enggak usah dipikir, Mas. Penting berjuang dan berjuang. Mungkin kalau perlu saya padukan karo vokale Putra Wali sing dadi guru ini, guru SMP 1, guru nopo SMA Parang ini ada semua. Vokalkan dipadukan jadi satu. Kita berjuang bersama yaitu melestarikan membaca sholawat karena nopo ini bacaan sholawat doa yang paling tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Man sholli sholatan wa kitatan sallallahu alaihi biha ngasroh. Sapa sing maca sholawat 1 kali maka Allah memberikan rahmatnya 10 kali. Nek sing sregep maca sholawat nalika malam Jumat kaping 100 cacahe mongko ing kono bakal cinatet netrone kiwa kalawan tengen menawa menungso kuwi bakal dikaromake jasate kesinggel gelne naraka. Alhamdulillah. Kaya ngoten niku hikmah maca sholawat. Lah tanah niki termasuk halaman masjid napa ni musala niki akan menjadi saksi bahwa nanti di akhirat akan menjadi napa umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena ahli membaca sholawat. Disitulah hikmahnya membaca sholawat. Mulane Bapak Ibu sekalian, sekali kita ucap mengadakan pengajian ojo tanggung-tanggung, podo-podo ragate. Podo-podo ragate, carilah hiburan yang membawa berkah. Semua seni itu indah, tapi belum tentu membawa berkah. Seni yang indah adalah yang membawa berkah. Kena sing seni bisa dijadikan sarana untuk berdakwah, termasuk hadroh modern, termasuk wayang kulit. Jadi sekali menggelar hajatan niku iso dandani umat ribuan manusia yang datang. Disitulah hikmahnya seorang seniman.
Mulane Bapak Ibu sekalian monggo kita lestarikan, mudah-mudahan Kanjeng Sunan iso lestari diangkat derajat kalawan Allah karena kita berjuang melestarikan dan mengembangkan sholawat alhamdulillah. Lagune iki mau rakan wis napa niku syarat tobat werna 4 versine Joko Mlarat. Terus iki lagune versine campur sari napa gamelan napa sholawatan Bu? Sholawatan. Pun sampean bengok banter gak apa-apa. Bengok kok dadak ditutupi ngene. Mboten napa-napa, wis pun awake dhewe wis rileks enjoy wis bilas. Pokoke saur manuk bengak-bengok gak apa-apa. Karena semuanya adalah saudara kita. Si penting selama awake dhewe tujuane nggih niku bebarengan. Amardotilah golek ridane Gusti Allah. Monggo sapa sing teko pengajian dalam waktu 1 jam senengan betah teng riku mboten kalah ganjarane padha wae. Pertama didawakne umure dibarokahi uripe lan entuk ganjaran paling ora lipet kali pahalanya orang salat sunah kaping 1000 rakaat. Cobi Bu Mang bayangni. Ngoten niku padha-padha awake dhewe urip nang omah paling wektune mbung tek, dienggo jagongan, njeluk TV, menterlengi HP ra ngoten to nggih. Nah, sampean teko nang kene iki wis oleh berkah luar biasa. Lan sing ngati-ngati Bapak Ibu sekalian, jangan pernah kalian salah untuk menggunakan media sosial. Zamane saikimu setelah muncul namanya setan gepeng, yaitu HP bukan singkatan dari handphone, tapi HP singkatannya himpunan penipuan. Nek mboten ngati-ngati saya menggunakan media sosial, wes tukang ngapusi menak mawon. Kadang salar kula niku kuatah hanya liwat media memung bel-belan. Tempo kenyataannya setelah hari datang hari ya, tempo ini nyuwun pangapunten Mbah Yai tibake mboten siyos. Mudah mengadakan seperti itu. Ente-entene hanya minta maaf. Dari rumah saya lebaran mau piye? Ya Allah, karena tidak ngonteng menggunakan seperti itu. Oke wong seperti ini. Nah, kadang banyak orang yang menipu berbohong karena ditekoni saya posisi di mana? OTW, Bro. Lah tibake cangkruan karo bojone ning omah. Lho ngoten niku lho Pak, nek mboten ngati-ngati. Kita harus hati-hati. Kalau ingin meningkatkan iman dan takwa kita lewat media sosial banyak, kita tinggal melihat dan membrowsingnya. Kalau kita ingin hancur dari media sosial, semua seolah-olah dunia ini dalam genggaman kita. Anak kecil sekalipun ngerti perkembangan zaman ini. Seolah-olah ada kejadian di Amerika, anak kecil kita tahu. Kejadian di sana, di sini, di Nederland, di Belanda, semuanya tahu. Dunia ini seolah-olah dalam genggaman kita. Itulah yang namanya munculnya Dajjal si mata satu, yaitu setan gepeng namanya handphone. Gini apa mboten? Nah, hati-hati. Kalau tak nembang babakan sosial niki disimak bersama nggih. Oke, tetap bersama kami. Inilah lewat seni dan budaya. Saatnya yang muda bicara saya ngantuk kabeh. Ndak agama malah iki sing ngorjen karek limang buat. Oh, alah bagus kowe jane ngantukan. Wong aku si eleke petamu lek. Urung awet. Sholawatane mungkin Sholli wa salim ngaten nggih. Nah, sholawat bareng-bareng nggih niku wau sapa sing maca sholawat rahmate Allah ditampa teng awake dhewe kaping 10. Lho tak gawe cakepan, gawe saire mangko nek wis wayahe sholawat musik bersama, musik let's go aye ngono ya. Jamane wis lumrah akeh wong wedok sing golek nafkah gawe video seksi ratinge men rada munggah goyang menarik gairah pokok viral ra masalah kontene wis laris bagian blonjo urusane papa Sholli wa salim iman alamaka Sholli wa salim iman alamaka wal ali wal askar iman qadwa ada wal ali wal arka
tuwa padha seneng selfie diunggah ning Facebook, Instagram lan story karo nunggu komen do sibuk balesi anake nangis jaluk susu disemayani Salinta iman alamaka Soliwa salinta iman alamaka Wa aliwa aska iman alwaka Wal aliwa aska iman alwaka minum lagi. Alhamdulillah. Nom-noman saiki yen pacaran mesti diambungi. Yen ditolak jare pacare ora nyayangi. Guyu iki. Ora mikir resikone, pokok seweneng pikir mburi. Mengko yen wis meteng tinggal minggat ora gelem ngrabi. iman al-abada Salli wa salimna iman al-abada wa ali wal aska iman qaswahaka wal ali wal aska iman qaswahaka Saiki rada kendekan iki mau. Aku bingung juga nadai. Jamane saiki wis dadi tradisi kumpul karo kanca ra gelem ngawasi teko salaman dur bandeng yo selfie mentelengi HP bales komen lali jagongi Zamane saiki wis dadi tradisi duweni masalah diunggane ning FB padha karo dudune gobloke sing ra mari-mari kejebak masalah tambah urusan kok Salli wa salimna iman al-abada Salli wa salimna iman al-abada Wal ali wal aska iman qadwa'ada Wal ali wal aska iman qadwa'ada Sallu ala nabi Muhammad. Alhamdulillah. maknane lagu niki saged ditampi to Bu nggih? Nah, mulane sing ngati-ngati ini ana sebuah napa niku
saran kritik moral kula jalan sami. Ini pesen-pesen moral. Istilahnya cara tembangi wong kuno mawa pasemon ke mengandung saran kritik ngoten. Pasemon ke piye nek ngarani? Ngenyek apa nyemoni ngoten Ibu. Mbah-mbah nek enggak tembang mesti identik dengan pasemon niku mau. Blarak disampirne mae cedak mau ngampirne kuwi kan mawa pasemon to nggih. Nah, ngoten niku tembange mbah-mbah nuntuni kaya ngoten tujuane napa ngajak apik tidak secara langsung. Lan gawe tantanan kaya lagu sinom iki misale bal-balan seragame biru ugal-ugalan aja ditiru mengko mundak kliru. Ngoten niku tutunan apik napa elek? Apik to nggih. Ya kaya ngono ki jare bid'ah ora ya ndase mlocot. Aku ngrasakne ucah saikimu lho. Ucah saikimu luwe ora nate, lakon ora nate, tirakat aja meleh. Wong arep pindah mangan kuwi lho apa-apa diusungi kabeh. Aja meneh kok kon lakon sampe pirang-pirang dina sasen-sasen taunan. Ora mangan kira-kira setengah hari ya kali sambate kaya lele digedhek. Nggih ta contone cah saikimu arep kemah kuwi arep pindah badhok ta ngene. Arep kemah apa-apa diusungi kabeh si kayu bong, si manci, si supermu. Apa neh sing ember, sing bak, sing mangkok, sing kloso, sing kompor halah mbur arep pindah badhok. Lha kaya ngono cah saikimu kok apa nyalahne tatanan mbah-mbah tinggalane wong tuwa. Lah itu generasi macam apa? Disinilah hancurnya napa niku akidahe wong Jawa. Dadi awake dhewe aja ngampek dadi wong Jawa nanging ora Jawa bahaya niki Pak. Nek ngoten niku kadung tertanam ngoten niku akhirnya lahir tumbuh-tumbuh generasi adik-adik niki semua akan melupakan. Jadi kita lepas tidak mempunyai jati diri, tidak mempunyai napa niku self integrity. Jadi wong urip iki wis ngawur, dadi ngudel bingung ora duwe cara agamane, ora duwe madhab. Si dinut ki madhabe sapa mboten jelas. Awake dhewe ya akui saja jangan munafik. Asli kita sedaya tanah anak turune wong Jawa harus kita akui. Inilah hebatnya wong Jawa. Wong Jawa niku mempunyai tradisi budaya yang luar biasa Bapak Ibu sekalian. Mulane wong Jawa ninggali dina mesti bakal tuna, ninggali hitung mesti bakal bingung, ninggali sejarah mesti bakal bubrah. Nggih napa nggih? Nah, mulane apa meneh hitungane wong Ponorogo niku imbang kali Magetan, Ponorogo meh kados napa kados Kartosuro. Hitungane apik kula. Soale kula nggih tukang kula niki nggih tukang klenik ya. Kula niki ya kiai ya kula tukang ruwat, napa-napa kula lakoni. Tukang ruwat kadang kula ya berjonggo wis tukang bubak napa-napa kula lakoni. Selama kula niku sehat, awak kula sehat, kula ada waktu semua akan saya jalankan. Kula ndalang ya pinter, aku nyanyi ya baut napa-napa semua karena itu Allah mengendaki. Kalau Allah mengendaki hambanya akan diluruskan, maka makhluk yang lain tidak bisa akan menyesatkan. Sebaliknya kalau Allah menyisakan hambanya maka apapun tidak bisa akan meluruskan, betul? Nah, mulane hidayah niku tekoni sak wayah-wayah. Kadang nek pangeran ngangkat derajate ora kurang. Pokoke sekali diangkat derajatnya itu sesuai perintah Allah di luar logika manusia. Akal manusia mboten gaduk nek tanah pangeran wis ngersakake. Napa sing ngendikane pangeran kalau Allah mengendaki terjadi maka terjadilah. Pun ngantuk napa dereng? Dereng. Jan. Lah iya, wong asem Depok kok ora ngantuki panganane apa? Ana donya sawetara tumindak derek dawuh kami ayo padha golek sangu sowan mring alam pokok aja sira amung padha ketungkul mring indahing alam donya elinga marang
Ae megegek ugek mel satu lito. Anak-anakku gareng Petruk lan Bagong. Sedulur kowe sing kepareng rawuh ana menika ing majelis. Kula niku kakekane Semar. Sedulur kang kepareng rawuh. Kula dalahnya sami senajan tumbung titahing pangeran sing wong mlarat 17 pidak pejaraan ning boten dadi napa. Elinga menapa titah menungso bakal nganyang urip sakwise sedo. Sangune sedo kuwi ora bondo ladonya, nanging iman sarta amal kang utama. Wong donya padha elinga, urip mung sak kebiaring neta. Ayo langgar masjid ndang disobo. Nek dijak ngibadah aja mung padha semaya, aja nganti nglakoni ngaya-wara ngandul ngidul isine mung nyutak mala, yen dituturi padha kleru tampa kaya mangkono. Iku jenenge anak kang durhaka, bektya marang wong tuwa, bektya marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Senajan to aku kowe sira kabeh mung derajate wong cilik ongklak-angklik, bebasan lungguhe mung dingklik. Wong mlarat pidak pejaraan, kere munggah bali bebasane mangan wae nek ora ajang cumpreng lan bathok ora bakal kuwala mangan. Ning kabeh kuwi kersane pangeran. Sapa mangerti besok senajan to awake dhewe dadi wong mlarat ning pangeran langkung mirsani, dadi awake dhewe pun padha kuwatir sedulurku kabeh. Megegek ugek mel satu lito. Rokokku entek lali ora tak set. Ngampe dadi awu. Gusti nyuwun ngapura kok telat lah ku nyedot. Ngeten iki kula roh rokok entek ora tak sedot malih kelingan dalile kama salil misbaki yudi li goiri wa takrim nafsah. Rungokno anak-anakku kabeh. Bebasan dian kang mungurup iso madangi kiwa tengene tangga teparone ning awake palah padha karo gosong pereng kaya dene rokok ning arep aku iki. Wis to, sampean golek kiai sak Indonesia ora iso kaya kula. Nggih napa mboten? Mumane kula niku wis awit viral ning tempundi cempen bayar 10 juta, Pak. Tapi ora mikir niku ngono. Nang kene iku mbayar ora jelas, aku ora mikir wong kula ora cara nampa DP. Mang titeni golek ulama, golek mubalek kok njaluk DP tanda tangan no batalno. Tenan ukurane ora kuwi, soalnya awake dhewe diparing ngeten iki hidayah pangeran. Kula iso matur konco jenengan ngrungokne iso tambah ilmune, munggah derajat iki kula pun bangga, Pak. Teng mriku dados kula mati sak wayah ukurane ora materi. Dadi awake dhewe kula niku kiai melarat pede ku setengah mati. Nggih, Pak. Dadi kula niku ora nate kula wedi karo jabatan lha mbok ngarep ning Pak Prawata bupati kula, Bu Mantri bupati kula wis ora tedeng aling-aling. Kadang wis sosoke utusane pemerintah kabupaten nggen kula ngenten nyang selawatan Kula Puter Wali. Lha kok ngenyang kaya ngenyang terasi. Masuk lha selawatane tunggu acara kabupaten sing nanggap sing ragate wong sak kabupaten. Selawatane tanggapane sepiro kiai aku kiai murah kaya ngene dadak nganyang. Aku iso ora wong pirang-pirang pas hari santri. Enten gor magetan sing isikan kula. Lala tak kira gelo tibake ora lecuwi nanggap meneh. Alhamdulillah teng riku niku Pak. Selama pokoke niku nek saya ada hal-hal sing ora cocok dengan syariat Islam kula niku selalu menjadi orang kula sangat kritik Pak. Ngaten niku. Tapi kritikan saya tujuan saya tetap membangun umat amarga tidak bersama-sama mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sekalian, ayo urip digawe seneng. Dalam keadaan apapun, dimanapun, kapanpun, jangan pernah berhenti untuk berbuat baik. Betul? Nah, ayo Bungah nyanyi, susah yo nyanyi. Lagu India, lu tibanya apa? Tujete katoye cana cerem, jarbe kotae di pana cerem. Kapya hati bahu jahil
Katibahumi merjaihum. Aku iso ya mbah. Oke, masuk Pak Eko. Janji pitu sing mbok ucapne ora lali tekan seprene. Tresno welas aselan kangen percaya jujur lan nyawiji Wah, saat ini ben seneng atine belajar nyanyi bareng tuh nggih, setuju? Mengke kula sing miwiti jenengan sing nerokne. Menak kowe ora angel kowe. Kabeh vokale mikir dicekel nerokne aku. Ben dadi vokale sing terkenal besok, ben terkenal. Oh, semua. Alhamdulillah 100. Ibu-ibu sira nggur mangap-mangap kok padha bu gajarane. Iki ke opo? Ngomongin pengajian kok iso tekan ndi-ndi. Ning ngapain yo malah matang ngerti seni to nggih? Nah, semuanya harus seni. Menjalankan akidah juga seni, harus membawa budaya. Contohnya ngimami ora mungkin nek aku begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ora mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten to nggih. Itu semuanya seni, Bu. Ora menak sih muni amin yo kaya wong nesu malahan. Teng riku niku semuanya budaya harus jangan tidak lepas dengan agama. Semuanya budaya tidak bisa dipisahkan dengan agama. Karena nopo niku budaya itu lebih penting nomor 1. Karena menjalankan akidah agama tanpa menggunakan budaya tidak mungkin. Awake dhewe lahir ning alam donya karo wong tuane didandani, diwedhaki, napa dicewoki, didus, semuanya membawa budaya. Tidak mungkin awake dhewe ndak ni salat kok sing ora nganggo rasukan, terus ora kanggo klamben, mosok salat arep kudo. Sah napa mboten? Itu budaya tidak bisa ditinggalkan. Mulane sing ngarani budaya kuwi bid'ah, musyrik, kuwi omong kosong, betul? Oh, nadane sak pira kae. Sakmono ya. Lagu. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu alaihi. Menggah. Lah iya ngundang kiai kaya ngene kok ora ngasih 10 juta. Kula niku rupa kula ngelek, Bu. Kula iki sampean wis paham to niki. Kula nek ngaji teng pundi-pundi YouTube saya sampaikan apa adanya. Nek dereng kenal kalih kula, nggih kula niki kiai goblok rupa rambut jaji, pamer bondo ya ora gablek, aku ngaji ya ora paseh. Terus iki mbok salane apane? Aku gak rumangsa dadi kiai, kowe kok ngarani aku kiai haji wis sing goblok wis sing ngundang ngopo aku.
Wis entek uyah to ngene. Pomo kula ngaji salah ngomong salah kula wis menyadari mukasabah. Salahku ning ndi wong aku wis omong nek salah nyapa mbok undang. Ngono ki diarani si goblok panitiane ya moh. Mesti rawani nyalahne kula. Nggih napa mboten? Nah, teng mriku mlane semuanya tergantung pada niat kita. Bapak Ibu sekalian, sing kula napa niki kula suwun kanthi sanget sakdangune kula niki saged dagon kalih jenengan pepanggen ngeten iki napa sing kula aturake saged dipun petik hikmahe. Dadi saengga kula jenengan niki sing maune imane ora patek kenceng, sing maune gak patek srawung karo tangga kurang apik, sing kurang berbakti karo wong tuwa, sing cara ndidik anake kirang sae, secarane ngabdi nyang pemerintah desa kirang sae, monggo dipun tingkataken. Terus kuncine kula lan jenengan iki mbesik benjing niku nek tanah pengirang ijabahi sak kuat-kuate sak mampu-mampune walaupun pengetahuan agama kita terbatas. Monggo budidaya tuturi menapa ingkang sampun dapus dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi. Nek wis dadi Islam nggih budidaya piye carane nek kagungan putra disyukuri, carane ya diakikohi, digitane, nggih dienekne walimatul khitan, walimatul ngurus. Ngoten niku pokoke sak pola-polae nek saged budidaya melu-melu tuturi dawuh Kanjeng Nabi senajan to bodho bakal kalebu golongane Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi bisik nyang swarga, wiwit kula lan jenengan sami niku munggah para ngalim, para ulama, para kiai, para masaye, para habaib tekan sokabat, tekan Kanjeng Nabi besok insyaallah dadi rombongane. Lan orang yang pantas disebut abid yaitu hanya Kanjeng Nabi. Sanese mboten kados gelar Al-Habib niku liyane Kanjeng Nabi mboten wonten, bahkan semua duriyahipun niku mboten enten sebutan Habib. Mulane kados kula niku teng pundi-pundi diundang ngaji, nek panitiane teko Habib saya tidak datang. Nggih napa mboten? Niku pendirian saya. Bapak Ibu sekalian, yang digelar Habib hanya Kanjeng Nabi. Nek napa kados Nabi Ibrahim itu namanya Khalilullah, kekasih Gusti Allah. Nek Nabi Musa niku Kalamullah. Nek Nabi Isa niku Nurullah. Dadi sing Habibullah namung Kanjeng Nabi. Nek colone enten napa niku selawat kan enten maca. Selawatan iki si nyebut Habibullah ini namung asmane Kanjeng Nabi, nabi-nabi sanes mboten niku. Lah Kanjeng Nabi niku seorang figur manusia yang suci hatinya karena sudah dibersihkan rohnya oleh Allah sehingga semua perbuatannya, ucapannya, tingkah lakunya karena mendapat nurullah, nur ilahi, semua akan menjadi bisa memancarkan aura yang positif terhadap semua umatnya. Sehingga kula jenengan niki namung sekedar ngrungokne krungu jare lan jare asmane Kanjeng Nabi seperti niki, mongko kula jenengan mboten nate srawung panggih kalih Nabi kados pundi pasuryane, kados pundi tingkah lakune mboten mangertos sama sekali. Krana piyambakipun mendapatkan gelar, mendapat nur ilahi sehingga semua umatnya merasa sangat rugi dan celaka apabila nganti ora dijago umate Kanjeng Nabi. Janjane kula dengan percaya karo Kanjeng Nabi kan namung jare ngoten to, Pak. Tapi kenapa kita itu yakin, hakul yakin nek ngampe awake dhewe ora entuk syafaat Kanjeng Nabi? Karena Kanjeng Nabi seorang figur orang yang betul-betul luar biasa. Dosa memang ada, tapi selalu dijamin semua dosa dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan figur seorang Rasulullah tidak pernah mengikirkan diri sendiri, keluarganya sendiri. Karena selalu meminta kepada Allah, yang dipikirkan adalah itu ketika Rasul mal hidup hanya ummati, dan ummati. Jadi yang diperjuangkan bukan keluarganya dan dirinya sendiri, hanya yang diperjuangkan khawatir kalau umatnya sampai tidak masuk surga. Itulah hebatnya Kanjeng Nabi. Mulane kanthi peringatan Maulid Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini mugi-mugi dados referensi, dados mukasabah kita bersama sehingga dalam momentum mengadakan ini sampun ngantos salah persepsi, salah mengartikan. Silahkan Anda bersenang-senang tapi jangan lepas semua napa sing dawuh Kanjeng Nabi, berusaha untuk mengikuti dan menjalankan. Insyaallah ngoten nggih. Bapak Ibu sekalian niki jam pinten? Jam 09.00 Ibu iki. Rumah. Saiki terus ndonga ngoten nggih. Nah, ndonga sampean pengen ndongane mandi apa ora? Nek pengen ndongane mandi syaraté niku eneng. Syaraté ndonga
nek miturut Kiai Semar mau manjeng putuke Grana mekek babakan Hawa Sanga mandukulake Jangga lan Mustaka. Donga kuwi arep ngemis nyang pangeran, adungau mugul ngibadati. Donga kuwi sarining ibadah. Dadi si penting aja koken njaluk, ora sak koken ngemis ning sregep ibadah. Adungau si gul mukmin. Donga kuwi senjatane wong mukmin. Ning nek ora gelem donga padha wae karo wong-wong sing membanggakan diri termasuk orang-orang yang sombong. Allah tidak suka menyebutkan innallaha la yuhibbul muhtalan fakuro, yang artinya sesungguhnya Allah tidak menyukai kepada orang-orang yang suka sombong dan membanggakan dirinya. Terus yang kedua, innallaha la yughayyiru ma fi qaumin hatta yughayyiru ma fi anfusihim. Jadi Allah tidak akan merubah nasib suatu kaum kalau kaumnya itu tidak mau merubah nasibnya sendiri. Jadi jenengan nek pengen dadi wong apik, kur hanya berangan-angan, diam saja, tidak mau berbuat sesuatu untuk menjadi yang terbaik, Allah pun tidak akan merubah nasib kita. Nggih napa nggih? Nah, pun sakniki kula sing mimpin dungane, jenengan sing derek ngamini syarate wonten wong arep donga niku ajeng ngemis nyuwun ing ngersane pangeran. Pertama syarate sing ngendikan napa wae, sing ngomongé leren, sing dahar dikendeli sawetawis, ingkang kakung ngeser ngersakake rokokan nggih kendel sawetawis, terus tetep niki ambekan berjalan ngoten nggih. Nah